Ya po, Pak Rudy po. Mana juga oke nih. Kayaan sing ning kalane iku dadi sing rebutan wedok loro nasi rebutan kae. Oke, carane to. Yo tenang wae engko tau turi kae merguru karo aku tanian go rebutan cewek caloro ayu-ayu nang mana kae. Padahal sing lanange yo sik kenteng kae ta karo aku. Yo lek kae kon iku Eh, saya tak chat ngasih tau. Kok pengen ngechat apa lagi? Gak punya. Iya, bang. Gak kok foto itu ya. Gak apa-apa, bang.